Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh, bini sepuh, ingkang estu kawula ta'zimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang bertempat di Denan Sri Donorjo Kali Gesing, yang saya banggakan kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Makan kelanting, minumnya susu. Hai orang Kali Gesing, I love you. Mudah-mudahan berdesak-desakan siang hari ini menjadi gambaran besok berdesak-desakan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya hormati, hanya satu kata terucap yang pantas kita lantunkan siang hari ini, syukur alhamdulillah. Saya bisa sowan ke salah satu tempat tertinggi di Purworejo. Mudah-mudahan pertemuan siang hari ini menjadi tanda cinta kita kepada Allah dan Nabi-Nya. Bapak Ibu yang saya muliakan, satu amalan dan ibadah bisa terlaksana dengan mudah dan kemudian menjadi indah manakala didasari dengan rasa cinta dan mahabbah. Mahabbah atau cinta itu bertempat di dalam hati. Keikhlasan yang muncul dari ibadah itu dilandasi dengan rasa cinta. Maka cinta itu membuat sesuatu yang tadinya berat menjadi ringan, yang tadinya susah menjadi mudah, yang tadinya gak mungkin menjadi mungkin, yang tadinya mustahil tidak mustahil. Kenapa? Karena adanya rasa cinta. Maka seseorang yang dicintai akan menjadi spesial di mata orang yang mencintainya. Lanjut dengan cinta karo NU, yo seneng dan merasa NU merasa spesial di mata jenengan, maka atributnya juga NU. Banser bangga dengan seragam bansernya. Makanya saya bilang besok saya masuk surga yang awal insya Allah banser. Banser kan tugasnya survei lokasi. Jadi sebelum kiai masuk surga, surganya disurvei sama banser. Begitu surganya siap, kiainya masuk, banserin metu menang. Ibu-ibu cinta dengan NU, maka NU menjadi spesial di mata ibu-ibu karena muslimat, bajunya seragam muslimat. Karena fatayat, seragamnya fatayat.
Apa bedanya fatayat sama muslimat? Saya nggak perlu lihat seragamnya, cukup lihat baunya. Fatayat baunya parfum, muslimat balsem. Karena cinta. Cinta itu dari dalam hati, ekspresinya dari apa? Dari amal dan perbuatan. Nah, karena kita mencintai Nabi, hatinya seneng karo Kanjeng Nabi, diekspresikan dalam bentuk amal dan perbuatan. Karena kita mencintai Nabi, ada satu peristiwa yang pernah dijalankan oleh Nabi, namanya Isra Mi'raj. Maka sebagai orang yang mencintai tentunya memperingati apa yang menjadi peristiwa orang yang dicintai. Contoh, suaminya ulang tahun, malam dikasih kejutan. Suaminya pulang dari yasinan, ibu-ibu sudah siap dandan, pakai kue ulang tahun. Suaminya dikasih surprise supaya lebih romantis, ibu-ibu dandannya seksi. Bu, sing seneng dandan niku wong lanang napa wong wedok? Wong wedok. Napa wong wedok kudu seneng dandan? Soale wong lanang niku kelemahane teng mata. Mergo wong lanang niku lemahe teng mripat, mila wong wedok kudu seneng dandan. Soale wong lanang niku nyuwun sewu, lak ning jaba ndelok cewek ayu mesti bengok, wow. Mulai ndelok bojone, weh. Mila jenengan dandano sing ayu, terutama di hadapan suami. Kalau Anda mengatakan ra penting dandan Gus, wong wis duwe bojo kok, jenengan salah. Justru walaupun Anda sudah punya pasangan, tetap kudu dandan. Kenapa? Karena di luar sana para pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan. Apa meneh gara-gara layangan putus, dancuk. Jadi lah wong lanang niku kelemahane teng mata, wong wedok niku kelemahane teng kuping. Mila jenengan caca jomblo pengen duwe bojo ayu gampang, taklukkanlah telinga perempuan. Dengan apa? Dengan rayuan gombalmu. Mila Gus Miftah bojone ayu soalnya pinter gombal. Tapi yang mergo aku ganteng ra kaya rumah. Cuman persoalannya adalah ngopo wong wedok saiki kok luwih dandan, seneng dandan di hadapan suami orang dibandingkan suami sendiri, betul? Buktine lak metu saka omah dandane ayu, lak ning omah sak-sake. Sing kula critakake niki tiyang Yogya. Lak kali besing insyaallah luwih parah. Kula iki sak janjane ra trimo lek wong wedok nuduh wong lanang gaweane ngapusi. Sing gaweane ngapusi niku menurut jenengan wong lanang apa wong wedok? Didelok saka penampilane mawon kira-kira luwih jujur wong lanang apa wong wedok? Iki lho bocah-bocah hadro, mangkat matur nganggo baju koko sarungan rasa sempakan rakyat. Raine natural alami. Jajal wong wedok. Pengajian mau mangkat jam 09.00 kira-kira dandane jam pinten? Hari subuh. Apa kuwi? Kalau niku ini baru vaksin booster jadi awake rada mau dulu. Wah, hati-hati. Ayo, gemeter ini biasa. Biasa wae to, gemeter. Wong lanang ketemu apa grogi apa meneh rondo. Rasa ado-ado ngombeku kangelan iki cedak ini lho. Diangkat. Ini. Apa aku nyuguh kowe ngaji ning kene? Nah. Ada nuwun iki. Namanya siapa kamu? Supri, moga-moga Supri mlebu surga bisa dulu. Mangkat bar salat duhur. Bar duhur modal. Bu. Oh, dandan jam pinten?
Kenapa kalau wong wedok ngarani wong lanang galane ngapusi iki ra trimo. Jajal delok iki lho wong wedok. Rambut dawa yo sambungan. Alis ketok apik yo lukisan. Rai ketok mulus yo wedaan. Irung ketok dawa yo suntikan. Untu ketok rapi yo kawakan. Bodi ketok dhuwur yo sandal jinjitan. Susu ketok gede yo mergo ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu iki lho. Ekspresi orang cinta niku macam-macam. Lah, salah satu bentuk ekspresi kaum Nahdliyin terhadap kecintaannya kepada Nabi selalu memperingati momen-momen spesial yang berkaitan kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir, ya ono mulutan. Orang yang nggak paham, kondo. Wong Kanjeng Nabi atau mulutan, masa awake dhewe arep mulutan. Kan ya ora mungkin Kanjeng Nabi niku merayake hari kelahirannya piyambak. Tur Kanjeng Nabi mboten narsis kaya awake dhewe. Lah, bentuk perayaan Maulid itu merupakan ekspresi cinta dari umat marang Kanjeng Nabi. Contoh ngaten mawon. Kula wingi ngaji teng Kalimantan, teng calon ibu kota negara baru. Terus napa to Pak jenengan kok seneng banget karo blangkon? Ora kok masalah seneng ora seneng. Karena blangkon itu identitas budaya Jawa. Dan saya orang dan saya orang yang berusaha mati-matian mempertahankan budaya menawa cangkemmu salah banget. Maka saya secara pribadi tidak terima ketika kebudayaan Jawa itu dihina. Contoh selain blangkon, wayang. Mila napa kula wingi tempat rame persoalan wayang, trending Twitter, kula dihujat kali tiang-tiang Wahabi. Hanya karena persoalan wayang. Dalam telepon kali kula, Gus mesake dalam. Lah napa dalam? Wis ora ana tanggapan. Ora ana wong nanggap wayang, malah wayang diharam-haramke, mau dimusnahkan niki njuk pripun? Lah kula takon, kersane pripun? Kan jenengan pendangu mboten nanggap wayang. Kula niku lah biasane setahun nanggap wayang niku ben kali. Mesti ben sing langganan teng pondok kula niku almarhum Ki Entus Susmono. Niku mesti setahun minimal wayangan ping kali. Tapi gara-gara pandemi lak kula mandek. Akhirnya dalangnya matur. Perhatian jenengan kagem wayang pripun-pripun dalang-dalang dikumpulke kabeh teng Yogya kula sangoni kabeh dalang teng mriki. Sebagai pembelaan saya terhadap budaya Jawa. Awake dhewe ini kadang-kadang baru krasa duwe sesuatu ketika sesuatu itu sudah hilang. Contoh, reok diaku-aku karo Malaysia. Awake dhewe baru krasa bahwa punya budaya reok itu menyenangkan. Begitu wayang diaku-aku Malaysia mungkin baru krasa. Lah niki nyuwun sewu kasusnya beda. Mboten diaku-aku kali Malaysia tapi malah diharam-haramke karo wong sing rumangsa sok suci RCTI rombongan celana tinggi Indonesia. Ora ana sing ngomong kula bengok. Kebetulan wong NU niku sing paling vokal kula. Ndelala wong NU sing cangkeme payu teng TV kali media niku kula. Kan ora mungkin modine Ndek Nasri ning silet lho ora mungkin. Apa modine Ndek Nasri di wawancarai karo halo selebriti ora mungkin. Paling pantasnya ya halo selebritis. Delala beberapa bulan terakhir niku mesti berita teng TV niku kaitane takone mesti kali kula. Kripto, Vanessa Angel makamnya jadi dipindah takone ngeten kula. Terakhir napa Dorce Gamalama arep dimakamke cara wedok apa cara lanang wartawan nggih takone teng kula. Gus, itu Dorce pengen dimakamkan secara perempuan. Menurut Gus Miftah gimana? Saya jawab, annasu yamutuna ala ma'asmin. Manusia itu dimatikan sebagaimana dia dihidupkan. Lah Dorce iki lanang, jenenge Dedi Yuliardi Ashadi, matine yo lanang. Apa beda Gus lanang karo wedok? Ya beda.
Salate mawon beda, lak lanang hada wedok hadihi. Jumlah kain kafane beda luwih kandel wong wedok tinimbang wong lanang. Hukum mawaris soal warisan yo beda antara lanang karo wedok. Bahkan donga kuwi lho domire beda. Lah wong lanang mati Allahumma ighfir lahu. Wong wedok mati Allahumma ighfir laha. Lak lanang hu, lak wedok ha, lak banci hu ha. Niku mawon wis beda. Kan nggak ada jenis kelamin ketiga, kecuali dalam fikih itu memang ada istilah khunsa. Khunsa itu orang yang terlahir dengan dua jenis kelamin, ono lanangnya no wedoke. Lah gede ini lanang apa wedok tergantung observasi medis. Contohnya anggota TNI Andi Manganang, sing anggota TNI jadi pemain tim nasional bola voli. Ngerti nih wedok, ketemu Pak Andi Kakasat diobservasi ke rumah sakit, ternyata lanang. Akhirnya apa? Alat kelamin sing wedok ditutup, sing lanang ditonjolke. Dadi duwe loro yo titit yo tutut. Lah niki wedok titite dipateni, lah niki wedok lanang tutute dipateni. Lah niki ternyata nyuwun sewu, diobservasi nggak punya rahim. Lah duwe rahim iki wong wedok, soalnya kaitannya kali meteng. Lah niku nyuwun sewu, niku namanya khunsa. Lah banci niku nomor khunsa mboten niku makhluk jadi-jadian. Soalnya nomor kula nggih duwe pengajian khusus banci. Niku pengajian paling menjijikan sedunia. Ayo sholat cah, Gus, sholat. Tapi Gus Miftah ampun ngimami nggih. Lah napa? Delok bokonge Gus Miftah kula mboten kusuk, lah matamu. Wong kula kan matur, segeralah sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam. Bedane napa Gus? Beda. Di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Lah wong lanang mati jenenge apa cah? Almarhum. Wong wedok mati almarhumah. Lah banci aluminium. Jadi ekspresi cinta karo Kanjeng Nabi ya mau cinta karo budaya ya blangkon. Akhire kula wayangan. Geger wong sak donya. Kula dikritik, dibully, dicaci maki. Lan jenengan delok Instagram kula niku sing komentar pinten 26.700 komentar. 90% mencaci maki, menghina, membuli. Lah sing komentar medsos oleh mung telu, anakmu, bojomu, bapakmu. 17.000. Gus Miftah ora ati mboten ora. Soale napa? Komentare ora tau tak waca. Coba cah nom-nom sing gaweane ndelok YouTube apa ndelok medsos iki. Wong NU sing paling sering dibully niku jeneng namung kula. Kula niku ben taun viral. Tahun 2018 viral ngaji teng lokalisasi klub malam. Mila 3 bulan yang lalu saya dapat penghargaan 3. 1, dai yang paling konsisten pengajian di lokalisasi. 22 tahun Pak kula ngaji kali PSK. Mudine kene ra mungkin tak ajak. Diajak bahaya gelem mangkat ra gelem mulih. 22 tahun dapat penghargaan dari Leprit, Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia. Yang kedua, saya dapat penghargaan apa? Lelang blangkon termahal di dunia. Blangkon kula dol, kula sumbangke untuk biaya muktamar NU di Lampung. Kula nggawe blangkon 90.000, tak dol payu pira 900 juta. Blangkone 900 juta piye sarunge? Wah, apa meneh isine? Isine blangkon. Niki lah tak lelang 1 miliar payung. Tapi mboten kula lelang soalnya niki hadiah saking almarhum entus. Sapa ngerti kula ngaji ana pahalane entus kecipratan pahala. 900 juta. Nomor 3, saya dapat penghargaan sebagai selebriti yang paling banyak gambarnya, fotonya dilukis di bokong truk. Lho, gitu. Gambar kula teng bokong truk niku ngalahi kok kayak gambarnya Deddy Corbuzier kalah Atta Halilintar, kalah Raffi Ahmad, kalah Nikita Mirzani, kalah kata gambar kula. Mau delok tenggang kula ratusan truk gambare wajah Gus Miftah. Tapi yang paling jijiki siji, mobil sedot WC gambare Gus Miftah. Sedot WC gambare Gus Miftah, kata-katanya apa? Silitmu adalah rezekiku. Jadi kenapa supir truk itu sering nganggu gambar kula kalian quote-quote kula. Bahkan ada mobil Gus Miftah, presiden para pendosa. Soalnya nyuwun sewu, saya punya banyak quote.
Umpamane biyen amalan NU kaya tahlilan, sholawatan, mauludan dibid'ah-bid'ahke sesat-sesatke. Teng mriku wonten trek ana gambare Gus Miftah. Napa kata-katanya? Cukup Rokib dan Atid yang menilai amalku, cangkemmu ora usah melu. Oh, ana bocah-bocah nakal, kula kumpulke jak ngaji, ana trek, ana tulisane Gus Miftah napa? Jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kamu tidak pernah berbuat dosa. Oh, ana rondo, saya bilang sama anak-anak muda, kalau kamu menikah dengan janda berbahagialah. Kenapa? Karena minimal janda itu jujur, sudah tidak gadis lagi. Daripada kamu nikah dengan gadis tapi rasa janda lah. Termasuk konsep dakwah. Kenapa saya menggunakan atribut-atribut budaya? Karena orang NU punya prinsip dakwah itu adalah membudayakan agama, bukan mengagamakan budaya. Maka kok teriak-teriak viral 2018 klub malam, 2019 viral meneh Deddy Corbuzier masuk Islam, 2021 viral meneh napa kula ceramah teng gereja dibully Miftah kafir, tak jawab apa-apa, sahadat meneh. Repot men. Lah mlebu gereja atau tempat ibadah agama orang lain itu kafir, berarti wong Purworejo kata sing kafir. Soalnya napa biasa mlebu teng Candi Borobudur. Gara-gara kula ceramah teng gereja, kula diundang pengajian teng Los Angeles, Amerika Serikat, bicara soal toleransi. Makanya saya sepakat dengan Pak Jokowi kemarin ketika Rapim TNI Polri, waspada, jangan ngundang penceramah radikal yang gampang mengkafirkan, gampang menyalahkan, tidak menghormat kepada merah putih, tidak mengakui Pancasila sebagai ideologi, tidak mengakui NKRI. Mila wong Purworejo ngundang sing model ngoten niku hukume haram, banser harus di depan. Berani? Malah banter kacamata ireng kaya tukang pijet wene. Saingan matamu. Nah, kalau bukan kita yang kemudian berani, siapa lagi? Maka Isra Mi'raj itu ekspresi kecintaan kita kepada Nabi. Kenapa? Ada satu peristiwa besar yang kita bisa mengambil pelajaran darinya. Maka nyuwun sewu, siang niki kula panjenengan sami monggo sareng-sareng ngaji bab Isra Mi'raj. Muga-muga sing entuk kamulyane mboten namung Kanjeng Nabi, termasuk kula panjenengan sami umate. Amin. Isra Mi'raj mengajarkan optimisme. Mengajarkan apa? Menjadi pribadi yang tidak pesimis. Napa bedanya optimis kali pesimis? Bedanya siji, orang optimis itu melihat peluang dalam masalah, sementara orang pesimis melihat masalah dalam peluang. Kanjeng Nabi mengajarkan kita untuk optimis. Demikian juga dengan nabi-nabi yang lain. Milih awakmu, jangan pernah meragukan masa depanmu. Ingat, masa depan itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Nggak ada yang tahu. Enggak kayak gini ya. Oh benar, ini lagi loh. Kue rabi, ini rabi. Kue rabi. Ya rupa kaya ngene Pak. Kue rabi. Nah, lantai bojo ini dipertahankan. Kalau kamu punya suami berkumis, pertahankan. Fit dia lele, bukan buaya. Senajan kau kumis ki sunai dikerok. Al-khamsatu minal fitrah. Fitrah niku ana 5. Siji hutan, loro ngetok kuku, nomor 3 ngerok kumis, nomor 4 mencabut bulu ketiak. Jadi ibu-ibu bojone mulai matul turu cabuki guys. Sunah Rasul. Oleh gebuk cangkem. Sing nomor 5 napa? Mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat dicukur dhewe Pak Slamet polisi. Gue malah mau ning salon. Pak Slamet polisi mau ngapain? Cukur. Cukur napa? Malah kerimbat. Cici. Ngopi dulu. Ya Allah sangite. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan.
Iki bohong. Kan kaya wong kabeh kok. Ayo ngono wis tuwa jilbabe pink. Menjijikan. Katanya sing pake ya pink. Ya saat durunge bali surat-surat selawatan dhisik ya. Ben bocah-bocah kerja. Ayo lek kerja. Senajan tahun barang ora jelas. Kancane ya dipikir no Mas. Iki ana kipas kok yo mati iki ngopo. Mosok yo kipas mung wangun-wangun. Kipas dipikir. Kan aku sumu. Oh, ana kipasnya ana colokane. Colokane matamu ya. Colokane dhisik selawatan. Ibu-ibu ngersake selawat napa? Sing anyar napa sing lawas? Anyar. Durung dadi. Kipasnya colokno mlaku wae. Colokno, Bro. Ora ana colokane. Kamu pajangan. Iki nggo pajangan tok iki. Iki degane yang mau pajangan nih. Amplopnya di pajangan. Amplopnya pajangan yang matamu. Bubar. Diinfo masih. Ayo toh kipasnya kalau kesing satset masih. Ya selawate wong NU mawon. Men sregep ndongake ahli kubur. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang santri kula ya kurang ngajar. Berarti lah malam Jumat rasa ziarah bah. Lah ngopo kan ahli kubur mulai ning omah mana. Cerdas. Ayo kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala hada. Sholli wa sallim iman ala hada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada sareng sholli wa sallim kanggo jaluk wajan Quran ajan sakalimat lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mampu tangan tetangisan sholli wa sallim Sholli wa sallim
Kami cinta tanah air Indonesia. Kurang Banten. Indonesia. Yang merongrong NKRI saja semangat, masa kita yang mempertahankan NKRI kurang semangat? Di Banten, sembungai Banten tak dungane utangnya lunas. Lak dibayar. Kami cinta tanah air Indonesia. Jangan merasa nganggungnya. Suaramu enak. Terus ya aku kaget cuk. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sebentar, salim Allah salim wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi sallu ala Nabi Muhammad. Acara selanjutnya cari colokan kipas angin. Aku kira nanti karena panitia iki ngopo kayak iki ora colokane karepe apa? Jelas. Ora jelas. Apa nganu colokane diranding. Irungmu baru kipas. Begitu ana colokane kipas angin ini modal. Maklum perawuh anggarane pun cekak. Sallallahu Nabi Muhammad. Maka Nabi dawuh, aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Allah mengendaki kamu tidak hanya sekedar mencintai tapi juga menjadi orang yang dicintai. Saenak-enake mencintai itu luwih enak dicintai. Lah kula mriki mergo tresna, jenengan nampi kula nggih mergo tresna. Sing jenenge wong tresna ketemu tresna ana niku mesti seneng. Lah jenengan seneng karo kula disenengi karo jenengan, urung mesti jenengan rong iso nyenengke kula, urung mesti jenengan iso nyenengke kula. Tapi lah kula panjenengan disenengi karo Allah, mesti Allah bakal nyenengke awake dhewe. Mbak-mbake disenengi karo mas-mase hadro. Dek, aku ki sak janjane seneng karo awakmu, tapi nyuwun sewu yo aku rong iso nyenengke awakmu. Bocah wedok saiki kok diomong ngono mesti jawab aku ngerti Mas Hadro, kowe seneng karo awakku. Tapi mergo kowe iso nyenengke aku ya sore aku golek wong sing iso nyenengke aku. Nah, wong itu saiki dilawan. Maka kemudian akhirnya ngomong apa? Nyekel kopling keluru rating, reso nyanding mergo kalah glowing lah. Ayo, katakan kali yang kali bisa jenengan pilih mana? Mencintai apa dicintai? Dicintai. Yurak cedak-cedak. Bener dong beli nek ngono lho. Lanyoke. Blower. Malah raiku di blower. Itu sama masuk angin. Malah raiku kaku malah kayak wong stroke kan. Ibu-ibu tahu stroke itu penyakit apa?
Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Nah, tentara apal banget. Soalnya SK ning bang, gaji dipotong gaji ya. Dan ora apa-apa dan mending lah banter belas ambil gaji. Banter ki mangkat pengajian yo mangkat dhewe, seragam yo tuku dhewe, mangkat ngaji yo sangu dhewe, teko pengajian dhisik dhewe, mulai pengajian keri dhewe, kadang-kadang dikeplaki karo komandane, panitiane lali karo rokoke ya. Makanya mbak-mbak kalau nyari suami prioritaskanlah banser sebagai calon suami. Kenapa? Jelas kiai saja dijaga, apalagi hatimu. Panitia, delok lho urung lho. Sing sakset Mas e. Kancane ya dipikir no Mas. Iki malah kopi NU. Sing kopi NU tak dongaku lebih surga. Amin. Aradallah an takuna mahbuban la muhibban. Allah menghendaki kamu menjadi orang yang tidak hanya sekedar mencintai tapi juga dicintai. Nah, ikhtiar Isra Mi'raj itu dalam rangka mencintai Allah, dalam rangka mencintai Rasulullah. Wasilahnya apa? Isra Mi'raj. Tak dipikir-pikir, Isra Mi'raj itu tidak hanya dimensi agama, tapi juga dimensi sosial dan dimensi ekonomi. Saat ini kalau ngomongnya agamanya di sini, ngomongnya dimensi sosial, bisa ngumpul ke wong sak menimbani. Akhirnya apa? Silaturahmi antara yang satunya, yang lainnya berjalan dengan baik, ngumpul bareng-bareng di satu tempat namanya pengajian. Niki mau dimensi sosial. Gini apa badan? Akhirnya nopo tonggo siji wis suwe ora tau ketemu liyane. Akhirnya ketemu ning nggon pengajian nggon sing berkah. Niku dimensi sosial. Akur. Silaturahmi, silah nyambung rohmi kasih sayang. Silaturahmi berarti nopo? Nyambung kasih sayang, nyambung katresnan. Nopo dawuh Kanjeng Nabi? Orang yang nyambung silaturahmi siji didawake umure. Amin. Mila muga-muga takmire masjid Ar-Raudhah, musala Ar-Raudhah muga-muga takmire panjang umur. Amin. Sak donya mati takmire urip dhewe. Endi wae? Oh, pundi? Oh, jenengan. Oh. Pak sinten namine? Pak Konidin. Oh. Malah kaya obat batuk Konidin. Konidin, sarungnya gajah duduk. Dibuka sarungnya muncul belalene. Pak Konidin akan lemu-lemu nggih, matangnya rasa gede-gede. Karena berdasarkan penelitian medis, orang yang perutnya besar biasanya manuknya cilik. Cilik Mas tenang deh, mau ngelak utang gede manuknya cilik. Dibuka malah kaya pentil. Nomor loro wong sing silaturahmi napa? Siji dawake umure loro digampangke rezekine. Amin. Telu dirampunge masalahe. Dimensi sosial ketemu ngobrol-ngobrol. Oh iki di masalah to. Sapa ngerti kancane iso ngrampunge menehi solusi. Dimensi sosial. Dimensi ekonomi. Coba gara-gara pengajian Isra Mi'raj, tendone payu. Ayo. Sound sisteme ayo. Kok ngopo suara kulo apik daripada mikmu? Mergo aku nggo mik dhewe, mikku larang. Kalau saya DM Gus Miftah, lho aku lah nganggo mik panitia bahaya. Wis di sambutan ketua panitia, lurah, camat, RT, sing cangkem mbako terasi. Ora sehat. Kulo nggawa dhewe, Pak. Kulo sak nggon-nggon nggo mik dhewe. Larang iki. Iki amplope panitia di hukum miku ora cukup tak ada. Kurang. Bila soalnya enteng le. Kowe ora usah aku tak kasih miku malah HP iki dibeda kangkemmu. Tendone payu, gensete payu, sound sisteme payu, bakul berase payu. Kono tujuane blas iki kere, gitu-gitu kan.
syutinge payu, sing ning dalan wong dodolan payu, kiyaine payu, cangkem. Bangsere payu apa rokoke lali. Niki dimensi ekonomi. Belum lagi dimensi kebangsaan. Disampaikan ceramah-ceramah tentang nasionalisme dan patriotisme. Kalau dimensi agama jelas, lah kaya ngene kok dibid'ah-bid'ahke, diharam-haramke kok goblok men. Satu peristiwa, satu acara murakabi sekabehan. Apalagi ketika berbicara dimensi agama, sebagaimana peristiwa Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kira-kira jenengan terima mboten lah acara ngoten iki dibid'ah-bid'ahke. Soalnya apa? Ini bentuk ekspresi cinta. Kenapa kita mencintai peristiwa ini? Karena begitu banyak pelajaran yang bisa kita ambil darinya. Yang pertama, masuk ke dimensi agama, dimensi sejarah. Bapak Ibu, wonten Al-Qur'an menika Kanjeng Nabi dipun sebataken ana basarum mislukum. Anggi yo kaya menungso kaya awakmu. Tegese napa? Jenengan dahar Kanjeng Nabi yo dahar. Bahkan nek didelok saka mukjizate, Kanjeng Nabi iku mukjizate enggak terlalu sing wow timbang nabi-nabi liyane. Contoh Nabi Musa ngebuk segara dari dalam. Nabi Musa. Nabi Ibrahim luwih keren meneh dibakar orang mempang. Anaknya dipotong gulune Ismail diganti wedhus. Nabi Yunus dipakan iwak orang mati. Nabi Isa luwih dan meneh mukjizate. Napa iso nguripke wong mati. Lah didelok saka nabi-nabi liyane, Kanjeng Nabi niku mukjizate nyuwun sewu, paling biasa-biasa mawon. Supaya napa? Supaya awake dhewe ngerti Kanjeng Nabi niku hebat ora mergo mukjizate, tapi mergo imane, tapi mergo apike Kanjeng Nabi. Mila Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, nabi sing mukjizate biasa-biasa mawon. Mungkin lah Nabi niku mukjizatnya terlalu ampuh, akhirnya malah disembah karo umatnya. Contohnya sinten? Nabi Isa. Nabi Isa niku mergo mukjizatnya gede banget, akhirnya malah berlebih-lebihan. Kudune Nabi Musa ngejak umat nyembah Gusti Allah, malah umatnya nyembah Nabi Isa. Nah, Nabi Muhammad boten. Oh, Nabi Muhammad itu nanti kali dahar ning arep lawang, sikile diangkat ngoten iki kali Kanjeng Nabi. Supaya apa? Orang tahu bahwa Kanjeng Nabi itu juga makan. Lah, salah satu alasan kula napa ngaji terlokalisasi niku yo ono kaitane kali niku. Kanjeng Nabi nembe dahar teng pakan. Kanjeng Nabi dahar di suk di pasar ning pakan. Begitu dahar umpamane kaya ning ojo ning angkringan lah. Ning angkringan. Nembe dahar ana cewek ayu liwat. Niku nyuwun sewu, teng mriku diarani cah nakal. Lak cara ngene yo PSK lho. Lah cara bahasane cara sekarang jare lontel lah. Lah teng Jawa Timur namanya begenggek. Niku pekerjaane napa dodol kroto. Apa nang kroto pakan manuk. Manake sapa ponirin ya ora. Kan ponirin wis tua. Tapi sih iso ngajeng. Ditambahin dana kenakalannya masih. Ini tuh orang cewek ayu, Kanjeng Nabi itu beda. Loh Kanjeng Nabi itu orangnya human banget, semanak banget cara awake dhewe. Enten cewek nakal keliwat kali Kanjeng Nabi diambil jak mangan. Mbak melu dahar mriki. Lah Kanjeng Nabi itu orangnya guantene ra. Kanjeng Nabi itu nyuwun sewu. Lah jenengan takon kali kula luwih ganteng Nabi Muhammad apa Nabi Yusuf? Gantengnya Nabi Yusuf niku ora ono seprapate gantenge Kanjeng Nabi. Lah napa kok sing diceritake sing dikisahke Nabi Yusuf luwih ganteng tinimbang Nabi paling ganteng. Soalnya nyuwun sewu, gantenge Nabi Yusuf niku iso digambarke, gantenge Kanjeng Nabi Muhammad ora iso digambarke. Saking gantenge Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku menawi lenggah ngoten iki tetep ketok paling dhuwur. Kok ngadeg bareng-bareng ketok paling dhuwur. Sampai gantenge Kanjeng Nabi matahari niku rawani nyinari Kanjeng Nabi. Mila dipersebataken nek Kanjeng Nabi niku liwat teng isor matahari, Kanjeng Nabi pasti ditutup oleh awan. Soalnya napa? Ora kok Kanjeng Nabi sing sulap nyawang matahari, tapi nyuwun sewu matahari silo melihat Kanjeng Nabi. Saking gantengnya Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu kalau malam hari keluar dalam keadaan gelap gulita langsung padang. Mergo padangnya Kanjeng Nabi. Ayo jajar, kaya ngopo? Ganteng iki.
Jadi Kanjeng Nabi aja dibandingin karo Nabi Yusuf. Soalnya sak ganteng-gantengnya Nabi Yusuf ora bakal iso nyai gantengnya Kanjeng Nabi. Lah, ceritane nyuwun sewu ceweke liwat diamperke karo Kanjeng Nabi. Mbak kene melu mangan. Wong niki ra ngerti, lah sing nyamperke niku Kanjeng Nabi. Mergo sing nyamperke wong ganteng, mbake moro. Ya aku gelem mangan. Kali Kanjeng Nabi dipundhutke piring. Begitu piring diaturke, mbake niku ngomong, "Aku mau mangan nganggo piring iki." Lah kowe pengen mangan apa? Aku pengen mangan sak piring karo awak. Lho ganteng e. Padha lah kali kula ngaji nang lokalisasi mulai bawake nang Beatus andukan tok. Gus Miftah mampir. Ya. Andilau antara dilema dan galau. Mampir dosa, orang mampir kok barangnya apik. Nah, kalau meneruji Pak 22 tahun, alhamdulillah tidak pernah terjadi hal-hal yang diinginkan. Tenangin matamu, nyata saya ngaji ya. Emangnya aku cowok apa? Wong artis yang budane oke aku lah tertarik. Jadi kiai itu sing iso nggih pengajian artis oke kaya aku sapa ora ana. Jamaku ayu-ayu, aura kasih. Sing cangkeme bosok niki tambah zani. Ayo. Sing rondo Selin Evangelista. Kabeh melu aku. Kowe kene melu Pak Kondirin ojo. Kamu ngajengan. Sekolah ini ngene wae ya. Jadi nyuwun sewu. Kanjeng Nabi itu manusia biasa. Lah, tapi kita tidak boleh menerjemahkan ayat itu dengan mengatakan Nabi itu manusia biasa, nggak boleh. Itu soalnya bahasa tawadu'e Kanjeng Nabi, bahasa tawadu'e Al-Qur'an. Jadi nyuwun sewu, kita walaupun ayat yang mengatakan ana basyarum mislukum, aku manusia biasa seperti kamu, tapi kita tidak boleh mengatakan Nabi itu manusia biasa. Lho lak jenengan nganggep Nabi manusia biasa, lah awake dhewe menungso kaya apa? Mila nyuwun sewu, orang-orang yang tidak mau memperingati Maulid Nabi Muhammad, tidak memperingati Isra Mi'raj karena terlalu menganggap Nabi Muhammad itu biasa-biasa mawon. Bung Karno niku begitu ziarah di Masjid Nabawi 100 meter dari makamnya Kanjeng Nabi, atribut kepresidenan semuanya dicopot. Dia merangkak mendekat ke makam Nabi Muhammad. Ketika ditanya oleh Raja Arab, kenapa Anda merangkak menuju makam Nabi Muhammad? Apa jawabannya? Kita hanya presiden, pemimpin satu negara, tapi Muhammad adalah pemimpin dunia yang bisa menyelamatkan dunia dan akhirat kita. Niku Bung Karno. Mila kok saiki wong-wong nyuwun sewu. Nabi Muhammad manusia biasa, ora usah diperingati Maulid Nabi ini. Lah kowe iki sapa? Wong-wong ngoten iku biasane dolane kurang adoh. Turune kurang, koncone kurang, kopine kurang panas. Ora panas ae. Nah, salah satu ciri beliau manusia biasa niku napa nyuwun sewu? Manusia biasa yang punya sifat yang luar biasa. Lah awake dhewe tahu sedih, Kanjeng Nabi yo tahu sedih. Awake dhewe nangis, Kanjeng Nabi yo tate nangis. Awake dhewe ramangan luwe, Kanjeng Nabi mboten dahar nggih luwe. Awake dhewe ra duwe dhuwit, Kanjeng Nabi yo sering ra duwe dhuwit. Lah mila lak ngomong ngoten iki. Gus, napa kiai itu tugasnya untuk dicontoh oleh umat? Kula jawab mboten. Tugasnya kiai itu tidak untuk dicontoh oleh umat, tetapi untuk ngajak umat mencontoh Kanjeng Nabi. Soalnya apa? Menungso sing paling komplit hidupnya dengan segala ceritanya niku Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tahu dadi wong sugih. Mila jenengan pengen dadi wong sugih selamat mang contoh di karo sugih Kanjeng Nabi Muhammad. Napa buktine Kanjeng Nabi sugih? Nglamar Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Padha kali kula nglamar bojo kula 20 ekor tengu. Kanjeng Nabi sugih, tidak pernah bakhil dengan hartanya untuk perjuangan agamanya. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya tahu kere. Mila Kanjeng Nabi nate ndonga. Ayo donga niki mangkeroke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni miskinan wahsyurni ma'al masakin. Ya Allah Gusti, manggadosne kula tiyang kere. Lak
jenengan ra usah ndonga niki wong dereng ndonga mawon pun kere. Lah Kanjeng Nabi niku ndonga njaluk kere soalé nate sugih. Soalé Kanjeng Nabi pirsa lak sugih niku hisabe abot. Mila Kanjeng Nabi njaluk kere. Mila jenengan umpama dadi wong kere nyontoh Kanjeng Nabi rikala nate kere. Sabar. Wong sugih syukur, wong kere sabar. Lah wong lan ujiane namung niku to Bu. Wong wedok niku ujiane duwe bojo lanang kere. Wong lanang niku ujiane duwe bojo galak. Nggih napa niku to? Wong wedok niku diuji duwe bojo lanang kere. Wong lanang niku ujiane duwe bojo galak. Tapi awakmu santai wae, lakuin duwe bojo galak, awakmu kudu paham wali-waline Gusti Allah niku rata-rata bojone galak. Contone Umar bin Khattab. Mila kok ana wong kali geseng kaya Ponirin umpamane bojone galak ora apa-apa, itu kemungkinan dua hal. Satu, mungkin Ponirin akan diangkat menjadi walinya Allah. Amin. Nomor loro, tondo-tondo stroke. Tapi kula yakin nek wong lanang duwe bojo galak insyaallah sesuk ning akhirat siksane bakal dikurangi karo Gusti Allah. Amin. Kenapa? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Tur ana critane Pak wong lanang menang karo wong wedok mbok tentara polisi halah ning kantor galak. Ning omah kata kalau selamat terus ngomong mbok mesti. Ning kantor galak ning omah kata bojone iya mah. Yo. Karena perempuan itu satu hal, perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa, tapi kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itu. Oh malah jilbabnya hijau. Saya jilbabnya pink insya Allah. Gue nemen. Kanjeng Nabi tahu sedih. Loh. Lah apa Kanjeng Nabi sedih? Kita lihat sesaat sebelum terjadinya peristiwa Isra Mi'raj. Sedih Kanjeng Nabi nopo? Siji ditinggal mati kalau bojone. Siti Khadijah yang merupakan support system untuk Kanjeng Nabi meninggal dunia. Padahal Siti Khadijah itu sebagai seorang istri, istana tempat ridho ilahi. Siti Khadijah itu sugih, kaya, saudagar, juragan. Orang kaya krejirit Indonesia saya ini cekel polisi kabeh. Ilang detik krejine. Siti Khadijah sugih. Tapi nyuwun sewu, zaman Kanjeng Nabi tahanus, uzlah di Gua Hira, Siti Khadijah niku masak dhewe, kemudian gaharane diatur ke Kanjeng Nabi dhewe. Padahal jarak Mekah nyuwun sewu tindak teng Gua Hira itu 25 kilo. Kiambak. Lah wong sakniki nyuwun sewu, orang sugih titik anak kayak pembantu. Nggih napa mboten? Sing lanang nyambut gawe sing wedok senang tok satu. Dan penyakit wong sakniki napa? Lah sing senang wong wedok golek instrukture lanang. Sing senang lanang golek instruktur wedok. Lah rai codot kok. Yo wedok golek instruktur yo wedok wae, malah golek sing lanang pakane sing cekak macem-macem. Yo ora pantes lah nganggo jenengan baju muslimat. Muslimat kok instrukture wong lanang. Kan gimana? Yo ora iso jenengan senam instrukture Ponirin wae. Arep senam malah Al-Fatihah. Tahlilan. Siti Khadijah masa kiamat diatur kiamat. Begitu Kanjeng Nabi menerima wahyu pertama kali, ketakutan, kedinginan, badannya gemetar, sing digolek pertama sinten Siti Khadijah. Pulang, dipangku Siti Khadijah kepalanya, diselimuti, kemudian diem-diem kalau Siti Khadijah. Itulah istri, istana tempat ridho ilahi. Maka saya bilang, istri yang baik itu adalah istri yang siap diajak menderita oleh suaminya. Siap Bu? Enggak mungkin. Tapi ingat, suami yang baik tidak akan pernah mengajak istrinya menderita. Laku itu tak setia. Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Ternyata takut ya. Pandangan bojoku modal.
Ora, bojo kula niku sabare ramu. Apa saya siap dimadu? Alhamdulillah. Syaratnya asalkan apa mau diracun matamu. Bojo kula niku Bu, enggak pernah melu ngaji kecuali izin kula. Enggak punya WA group sama punya ibunya. WA group punya itu mateng. Lah apa bunalah bapak WA group punya di sini mau bahas dress code. Bahas apa sih kan kula mboten mawon. Bojo kula niku punya yo seneng yo ora ngono. Bojo maksudnya bunyai pakaiannya kaya sename wong kali gesing sepak-sepakan njaba kaya Superman. Nah, seorang istri yang menyupport Kanjeng Nabi, istri yang inna dorta ilayya sarotka disawang bojone nyenengke wa inna marta atau atka dikongkon manut itu Siti Khadijah. Siti Khadijah orang yang begitu soleh sehingga merupakan mata dunia, perhiasan dunia. Support Kanjeng Nabi sekian lama, tidak hanya dengan hartanya tapi dengan nyawanya, meninggal dunia. Kanjeng Nabi susah. Tuh, bojoku mati. Beda lah wong lanang saiki. Info. Jangan mati lho, orang mati wis golek meneh. Cadangan matamu bocah. Bosok. Kok bisa cadangan? Kayak main bal-balan. Lor pondok kula niku lak kuburan. Lak bocah Banjar tau mara ning pondok kula lor niku kuburan. Lah tangga kula niku bojone mati. Hari kedua mangkane kuburan bawa kipas angin. Lah kula ngomong iki bojomu mati ora mau tahlil mah kok gawe kipas angin ngopo. Bojo kula wasiat, Bah. Kula angsal rabi meneh ya kuburane pun garing. Jadi kula kipasi supaya cepet. Delalah musim udan. Bojone sedo Siti Khadijah, sedih Kanjeng Nabi. Tidak hanya itu, bojone sedo paman yang selama ini membela perjuangan Kanjeng Nabi. Sedo. Kanjeng Nabi lebih sedih napa? Karena meninggalnya pamannya Kanjeng Nabi belum sampai dia beriman. Maka Kanjeng Nabi nangis. Begitu dia nangis, diingiti karo Gusti Allah, diilingi karo Gusti Allah. Innaka lan tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kamu cintai. Kenapa? Karena hidayah itu urusannya Gusti Allah. Ya lo ketika Deddy Corbuzier masuk Islam, semua orang mengucapkan terima kasih sama Gus Miftah. Gus matur nuwun mun ngislamke Deddy Corbuzier jenengan salah. Kula niku namung wasilah, hidayah saking Gusti Allah. Istiqomah. Efeknya nopo? Begitu banyak orang yang datang ke pondok minta diislamkan, termasuk orang Australia, Jerman, Belanda. Aku ini baru ceramah di gereja, ngislamke wong sak keluarga dari Amerika, ngislamke orang ateis dari Belanda. Kenapa? Karena mereka melihat Islamnya Gus Miftah itu ramah dan menyenangkan. Milo asik-asik ngaji begini. Saya ini ngaji digawe sepanang. Om, kowe iki mangkat rene mau urusanmu ning omah wis akeh. Ana sing tandur ora panen, golek minyak goreng ora entuk. Tapi kan rada aneh kok niki dunya niki. Lah pripun biyen muncul Covid pertama kali namanya varian Alpha, langka masker. Muncul Covid kedua, Delta, langka oksigen. Muncul ketiga Omikron, langka minyak goreng. Lah apa hubungannya Omikron karo minyak goreng? Ternyata kula ketemu napa zaman Omikron langka minyak goreng, mergo niku Covid wedok Omikron. Malah kula iki teng Jakarta takoni Gus, bagaimana pendapatnya akan ada perkawinan antara Omikron dengan varian Delta? Nggih, kula dongake muga-muga sakinah. Aneh-aneh. Kata Sedo, Kanjeng Nabi berkenan memberikan hiburan kepada Nabi Muhammad. Jadilah awake dhewe itu susah golek hiburan itu ya ora apa-apa, tapi catatannya satu, oleh seneng-seneng asal ora maksiat. Ih, canono rungokno.
Kowe oleh golek hiburan, oleh seneng-seneng, sing penting catatannya jangan maksiat. Soalnya apa? Wong susah niku menurut kula hukumnya haram. Seneng niku hukumnya wajib. Mila bola-bali dingendikake la tahzan innallaha ma'ana. Ojo susah, Allah bersama kita. La takhaf wa la tahzan. Ojo wedi, ojo susah. Berarti napa? Awake dhewe niki ra kena susah. Seneng hukumnya wajib. Lah jenengan pengajian kali kula ngoten iki pun seneng, ora mungkin golek hiburan di tempat maksiat. Itulah alasan ngopo pengajian kudu digawe seneng. Kula takoni, lah ngopo tak kudu seneng? Ayo tak takon. Orang yang datang ke klub malam, ke dunia malam, niku nyuwun sewu wong seneng apa wong susah? Susah golek seneng teng klub malam, maka namanya dunia hiburan malam. Kenapa mereka mencari hiburan di tempat klub malam? Karena mereka nggak pernah mendapatkan hiburan dan kesenangan di tempat pengajian. Mila nyuwun sewu pengajian Gusti kita digawe nyenengke supaya polirin orang-orang yang sarkem. Polirin ngomong karo kancane baca piye iki cuk. Lawang susah golek hiburan itu angsal, Bu. Tapi catatannya apa? Jangan bermaksiat. Lah, mergo kula ngerti jenengan di rumah dengan segala problemnya, polisi dengan segala problemnya, apalagi wadah sana rampung mumet dase. Lah, pengajian digawe nyenengke mawon. Ora usah digawe susah. Kanjeng Nabi hiburane napa? Minal masjid ilal masjid. Mila dawuh wonten surat Al-Isra menika napa? Subhanalladzi asra bi abdi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Pelajarane napa? Golek hiburan kuwi lak iso ora usah ado-ado saka masjid. Kanjeng Nabi niku rikala susah, tindake teng pundi? Masjid. Lah ibu-ibu kali iki sing susah kok malah tindake teng gembira luka, ndelok munyo. Wis angel-angel. Mila pengajian ana kotak infak nyemplungi 1000 tapi lan delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Kowe ora kiai napa munyuk, Bu? Jenengan kira-kira luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk tak bualan. Dan delok kiai ana jajan sak kene, lah ana kotak infak. Dompet mono 100.000, 50.000, 20.000, 5.000, 1.000 semua cemplungke sing ndi? Kadang-kadang 1.000 lho njupukne jero kotan. Wong tua kuwi padahal 1.000 gambare pati murah nyekel pedang lah. Lah duitmu 1.000 malah boke kotak sing dibacoki susumu lah. Artinya apa yang pertama? Golek hiburan ning masjid. Nomor loro, makmur nang masjid. Wong sing makmur ning masjid ora mungkin atine susah. Kenapa? Karena salah satu golongan yang pasti akan mendapatkan perlindungan yaumala la dhilla illa dhilluh, satu hari di mana tidak ada pertolongan kecuali hanya dari Allah. Niku sinten? Rajulun qalbu muta'allaqun bil masajid. Rajulun qalbu mu'allaqun bil masajid. Orang yang hatinya terpaut dengan masjid. Atine terkintil-kintil karo masjid. Cah nom-nom iki. Ibu-ibu lah golek mantu sing apik, subuh mangkat ning masjid. Kok ning masjid ana bocah nom gelem adzan melu makmum subuh, pantes dipek dadi mantu. Ning nyatane sing gelem subuhan sing tuwa-tuwa kaya apa niren sing meh mati. Ponirin meneh. Masjid makmur ki. Siji hiburane masjid. Ini cah nom-nom. Piye carane saiki masjid iku digawe sing nyenengke, Pak? Carane pripun? Cah nom saiki senengane dolanan YouTube, gaple matamu gaple iki lho. Wis ra modal saiki mosok jaman saiki gaple pri-pri ora mungkin. Bocah nom saat iki ora dados saka HP to. Piye carane bocah nom-nom gelem mangkat ning musala ning masjid? Gampang, masjid musala pasangi wifi. Lho, cara makmur ke masjid. Kok remuk iki lho. Masjid diwenehi wifi. Oleh nganggo wifi masjid syaratnya kudu sholat berjamaah ning masjid. Nomor loro, sing didelok sing apik-apik. Sing di-follow kiai-kiai ahli sunnah NKRI.
Engko diwenehi wifi ning masjid sing mau delok gisel. Wah. Aku melu. Carane kate niku. Piye carane digawe makmur? Masjid itu duwe wong sing ngurusi masjid jenenge takmir. Takmir itu sing tugasnya napa? Memakmurkan masjid. Lah piye carane masjid niku makmur? Kudune ana usaha. Mila masjid digawe sing nyenengke. Kula niku lak masjid kota-kota itu kadang-kadang rada risih, Pak. Kula pengajian nang Jepara. Biyen niku tahun 2015. Rampung pengajian jam 10. Kula mampir masjid ajeng salat duha. Ndelah kula kebelet misi. Begitu mampir toilet nyuwun sewu toilet masjid niku ditutup, dikunci. Kula ketemu karo penjagane. Mas kula jeneng terang asal nama mboten ngapunten niku toiletnya dibuka mungkin jam 12. Lah gancuk lho. Aku kebelet ngising jam 10. WC-ne dibuka jam 12. Apa ora jebol silit kula. Mbok yo toilet ku dibuka mbok yo wis ta. Umpama wong ning toilet ora salat, minimal kowe iki lak entuk pahala nglegake silite wong. Apa kok ndak tutup-tutupi. Mila wong saniki nyuwun sewu gawe WC karo gawe masjid pahalane kan apa ndi? WC. Mlebu masjid ora betah pengine cepet metu, mlebu WC betahe ora umum. Poniren gantian serong rampung. Khusus. Omongane bocah-bocah nang ning jero WC karo nyekel HP wis. Suwene ra digawe sing nyenengke. WC, kamera, toilet dibuka. Kemudian apa? Hal-hal kecil supaya masjid ini makmur, belajar dari Masjidil Haram. Buka 24 jam. Jangan ada larangan. Dilarang tidur di dalam masjid. Boyong men. Lah mungkin lah turu subuh rata minggu. Sholat kesisa nih oleh penuh. Kulo niku biyen produk masjid, Pak. Kulo SD turu ning masjid. Zaman biyen rono peran, ono sentir, ublik lah mriki jenenge napa? Teplok. Turu ning masjid dikancani sentir teplok, begitu tangi irunge ireng kabeh. Asih dodong sing ngerti iki. Lah anak zaman now ora ngerti. Ireng kabeh. Delala kulo kuliah yo manggon masjid, James Bond, jaga masjid dan kebon. Kulo rabi duwe bojo delai bapake takmir masjid, sakniki iso mbangun masjid ning pondok. Jadi jangan lepas dari masjid. Lah kula niku mbiyen mergo turu ning masjid ra ndek kamar, turune cedak imaman masjid. Jangan dilarang. Ngapain dilarang? Lah ora tangi, subuh salat sisa. Solihadal mayyit mudhar. Tangi. Kemudian apa meneh? Hal-hal yang kemudian membuat masjid tidak makmur. Anak kecil dilarang nang masjid terutama bulan Ramadan. Alasan wong tuwa napa? Ganggu khusuke wong tua mergo bocah cilik rame. Jenengan salah. Kalau orang tua punya pikiran rame nih bocah cilik ganggu khusuke wong tua, bocah cilik ya mikir khusuke wong tua ganggu rame nih cah cilik. Lah wong cah cilik iki kan duniane bermain kok. Nggih napa mboten? Mulayan ya ora kula niku iso ngimami salat, iso tahlilan, manakipan, sholawatan, mauludan, berjanjenan. Ora mergo kula ngapalke, mergo kula biasa melu bapak kula ning masjid. Bapak kula niku nang masjid kula melu, bapak kula ngimami kula dolanan beduk masjid. Akhire bapak kula jengkel tubuhe beduk didelekke. Begitu bapak kula sujud kula mlebu sarunge bapak. Ketemu oh iki tok tuture. Sarunge bapak ini kalau surat asal mboten biasa mawon. Lak muslimat mlebu niku masalah. Jadi diumbar mawon Ramadan, imame salat traweh, bocah cilik ora apa-apa. Minimal atine gumantung marang masjid. Niku lho Pak, pola-pola sederhana. Nomor berikutnya nopo? Kadang-kadang awake dhewe niku mlebu masjid mesti dandani dhisik. Sandal hilang bukan tanggungan takmir. Lah jenengan memprediksi ning masjid ana bakal sandal hilang, ya piye carane digaweke lemari nggih ngaman ke sandal. Utawa goleke keamanan. Lah kula tak wale, sandal hilang tak ganti. Wo, poniren bendina mangkat ngijolke sandal. Lah wong sandal jepit tak regane ra sepiro.
Umpama ilang mbok digandani lak yo wis. Supaya apa? Orang masuk masjid itu nyaman. Lah mlebu masjid wis ditulisi awas banyak maling, sandal harap kanggo sendiri. Wong mlebu masjid wis bayangane sandale ilang. Golek meneh napa? Tukang ngadan sing apik. Ponirin wis tuwa kok adan. Seneng lho adan. Lah ponirin subuh-subuh musim adem kok adan ya mesake ya. Sing mangkat sapa? Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi susah dolan ning masjid. Mila awak muli duwe hajat mangkal ning masjid. Kanjeng Nabi sing dijamin mlebu surga ora mungkin mlebu neraka. Kanjeng Nabi senengane sapa ning masjid. Mosok awake dhewe ora gelem sapa ning masjid. Banter yang ngono lho. Masjid. Ora kok semangat ngawal kiai, tapi ning masjid ora mangkat. Dengan ngaji ning Ngawi, kurang ajar. Mama langsung wah sekilo. Begitu ramu pengajian, delik nemburi panggung, nguyuh ora cewek ganjol. Ayo deh, mangkat ngaji, makmur ke masjid, makmur ke musala. Maka nyuwun sewu. Hiburan ning Kanjeng Nabi masjid, awake dhewe ya kudu terhibur karo masjid. Dilatih dengan cara apa? Dilatih dengan memakmurkan masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Carane makmurke masjid pripun? Krungu adzan mangkat. Ibu-ibu muslimat, aja mung sregep pengajian karo senam tapi lali karo masjid. Lah awakmu krungu adzan susah kok yuyu. Nembe dhuwur krungu adzan, nembe tandur krungu adzan dhuwur. Allahu akbar, Allahu akbar. Apa jawaban wong kali gesing? Adzan meneh. Kok jangan adan ya? Awak mungkin seneng krungu adzan mung pisan. Adzan maghrib bulan poso. Niku mawon ora mergo salate tapi mergo buka. Lho anak kula adzan ngasar buka. Tatapan kuwi ngasar wis buka ngopo ya nyuwun sewu Pak. Kula mboten saged mbedakake antara adzan maghrib lan adzan ngasar. Padha. Tentara, polisi ning kantor krungu adzan stop semua aktivitas. Pak Lurah rapat stop mandek. Oh, ndi lurah iki? Ngono ra? Kepala desa mboten lurah. Lurah niku alure teng Blantrah. Kepala desa. Makmur desa. Saya itu membayangkan begini loh Pak. Zaman kula cilik niku ora ono istilah TPA. Istilah awake dhewe wong NU niku napa? Madrasah diniyah. Diniyah zaman kula niku kapan? Bar maghrib, bainal maghrib wal isya, antara maghrib karo isya. Zaman cilikku biyen ning ngaji kuwi bar maghrib nganti isya. Dadi nyuwun sewu ora ana bocah cilik nonton TV antara wis maghrib karo isya. Ora ono dolan HP. Maghrib nganti isya semuanya fokus di masjid, ning langgar, ning musala. Lah iso Pak kepala desa digaweke surat keputusan kepala desa. Warga desa Donorejo setiap maghrib sampai isak 1 dilarang nyetel TV. Nomor 2 wajib ngaji ning langgar masjid musala sing tanda tangan lurah. Sapa jenenge? Masa ponirin meneh. Parman. Parman. Parman wani ngono, surga dhisik dhewe manten. Lho tenan, mau gawe SK wae, ora usah ngundang jenengan dadi Pak Lurah ora usah ngundang kula ngaji wong ora duwe anggaran kok. Nanti ngono. SK apa? Bar maghrib nganti bisa warga Donorejo ora mau sing nyetel TV. Semuanya ngaji. Wah, keren. Pola-pola untuk membangkitkan agama di kampung kita masing-masing. Banser gantian operasi. Delok, bocah cilik nonton TV Senin iki ngaji. Banser. Ibu-ibu ngaji. Ora wani. Yo wong bocah luwih cerewet daripada banser ya, Pak. Ngomong wedok cerewet soalnya keturunan Siti Hawa. Capek mah Hawa.
Lah wedok kan tak lawang lanang nganteng Adam. Adam. Wedok. Bu. Kowe lunga nalikane adan kae malah mapan turu sakarepmu dhewe nuruti hawa nafsumu engkau lupakan Tuhanmu mengejar dunia lupa akhiratmu ho ah, tanpa sebab kowe lunga ninggal salat kamangka salat tandha syukur nikmat elinga urip ora suwe ibarat kaya mampir ngombe dunia sementara akhirat selawase ya paling ahoe. Nah, hanya orang yang mau Isra yang bakal dimi'rajkan. Terus rampung kok teko. Panas, panas. Panas, panas. Panas masak. Kopi ini teko masih. Pengajian ini serampung masih. Wah, spesial. Robusta ya ono wadah sing apik apa mbok kaya sing elek. Panas nih. Iki kayak panitia itu iki kowe Ren. Aku iki ngaji ning Surabaya ana jamaah tau enek kopi mulai setruk Ren. Ora Ren. Ana kopi panas langsung diunjuk Bu, jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Alhamdulillah. Gus Miftah itu kayak kopi, pahit sih tapi banyak yang mencintai. Tapi cowok di mata cewek seperti gula di dalam kopi. Kopi tanpa gula rasanya pahit sih, kesalahannya siapa? Gula. Goblok gawe kopi tanpa gula. Gawe kopi kepanisan sing kesalahannya siapa? Gula. Iya toh gawe kopi kakean gula. Itulah cowok di mata cewek. Ada rasanya tapi tidak pernah dihargai keberadaannya. Belum Pak Lurah, ngono. Lurahe sepatu lincip kaya MC dangdut. Mulai batin. Lurahe batin asu. Saya pengen ke depan masjid itu menjadi semua pusat. Pusat ibadah, pusat pendidikan. Ibadah jelas, sholat 5 waktu. Pusat pendidikan, diniyah mulang ngaji. Pusat sosial, ngumumke kematian, ngumumke posyandu TK. Mila wong-wong nyuwun sewu. Sing protes karo Menteri Agama, jarane bandingke karo swara asu, niku salah persepsi. Mergo mung nonton potongan video. Konten dan substansi dari peraturan Menteri Agama niku ora kok bandingke adan karo asu. Tapi piye carane towane niku iso diatur luwih fungsional. Pondok kula niku Pak tangga kula 60% Katolik. Lah ana wong Islam ana wong Katolik mati kula umumke ning masjid. Itu salah satu fungsi toa. Mergo tangga kula Katolik kula yo ngerti. Kula ngomong karo santri, lak tarhim sadurunge subuh jangan menggunakan sound luar, cukup sound dalam. Hingga yang dengar internal pesantren. Tanggane Nasrani, yo ora kok semangat Islamnya berlebih-lebihan umpamane. Jadi ya apik tapi kurang pas. Subuh jam 4 jam 3 wis tarhim. Niku lak mbrebengi kupinge tanggane. Sing diatur model ngoten niku. Mila lak didelok secara utuh Gus Yakut itu tidak membandingkan antara adan dan anjing. Sing bandingnya adan karo asu kuwi Sugi Nur. Cangkem Nur.
nggih, memang kalau saya pribadi Pak Kepala Desa ya, saya nggak setuju diatur. Kembalikan ke arifan lokal masing-masing masyarakat. Soalnya kahanan yang kali Gesing karo Purworejo kota niku mesti beda. Umpamane nek kali Gesing ning Arodo niku justru hiburane masyarakat toa masjid. Mila bocah-bocah cilik niku nyuwun sewu begitu mlebu ngaji ning masjid ning musala ora ana kancane nyekel mik mawon wis seneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman. Niku lah ning desa wis dadi hiburan. Tapi ning kutha kadang-kadang jadi persoalan. Kenapa? Karena masalahnya kompleks. Menawi kula nyuwun sewu dikembalikan ke arifan lokal masing-masing. Ora usah kemudian mencari-cari kesalahan. Bar mbuli Miftah soal wayang, akhirnya mbuli Gus Yakut soal toa. Persoalannya bukan masalah Miftah, bukan masalah Yakut. Mung kebetulan Miftah niku wong NU, Gus Yakut wong NU. Jadi diajar. Soalnya apa? Tujuannya mboten ngentekke Miftah, mboten ngentekke Yakut, tapi tujuannya nyerang NU. Mulai dimusuhi terus. Tapi ya apa-apa nih. Aku sing komentar 26.000 tapi yang memberikan like 70.000. Pertanyaannya, kenapa lebih banyak like daripada komentar? Jawabannya adalah, kenapa kalau Anda posting lebih banyak like daripada komentar? Karena seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, yakinlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Nah, jomblo beda. Kenapa lebih banyak like daripada komen? Karena banyak orang cinta tetapi tidak berani mengatakannya. Ini. Hikmah Isra Mi'raj memakmurkan masjid karena Kanjeng Nabi tindaknya dari masjid ke masjid. Boleh hiburan masjid bu orang senam lemu tempat cotot burajune mepet mumpung panas masih mbak ampun jam 2:30 wadah selintang jeneng wadah selintang Wonosobo kabeh sowan maron mergo menjang maron aja pengajian kula ora iso sowan maos hasbi robbi kaping 3 bareng-bareng hasbi robbi jalallah cukuplah Allah yang maha agung sebagai penolongku sing iso nulungi awake dhewe namung Allah termasuk sing iso ngguwak bener-bener covid dari muka bumi hanya Allah betul maafi qalbi ghairullah tidaklah ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu ya Allah Nur Muhammad sallallahu cahaya Muhammad yang Allah berselawat kepadanya la ilaha illallah tidak ada Tuhan kecuali Allah sallallahu ala nabi Muhammad hasbi rabbi Allahumma istiqomah Allahumma rizqna bi ziyadatil ilmi wa rizqi wal ibadah Allahumma rizqna ziyarat Makkah wal Madinah
Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma arzuqna bi alfi quwwah, Allahumma arzuqna bi alfi barakah, Allahumma arzuqna bi alfi karamah, Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah al-mahdiyah, Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.